Monggo mergo lereng sik awake sik jarem awake iki mau asine aku robek bocah lek gampang lalinan kewarken duit 3 juta kowe oh ya kowe sik kuwi iki sik diterokno Mas Usut kowe ki anak buah Mas Usut aku anak kok jangkrik dengkong iki yo telah terjadi pertunjukan tong setang ing lotrok wow ini ibarat terima kasih awak dhewe ngenteni anak bayi ojo kalah kaya apa salah serigamu lek ojo kalah walaupun kita lahir dari kulit hitam kita tetap semangat untuk ngompong ya iya ini sih kalem ae. Ora satu ketebak. Bapak Ibu sakmenika jenengan sampun ningali ketek kawin. Maksudnya iki gile, lho maksudnya buat tumpake ndok meletos. Bebe, materi ini salah, Bos. Tongkak kombito gayo.
Yosika Loman. Iki mau sawerane oleh 3 juta. Kowe iso padha karo Mas Yosika langsung disawer. Yo sebagai garangan sugih. Ali-ali. Ya. Gelang Las. Iki kowe kudu tobat karo bocah cilik iki. Iya. Kowe pilih sirahmu ngene-ngene jam 12 teko jam 12 oleh 100.000 apa piye oleh 2.000. Kudu tenanan otak ditabru ngomong to. Bulat. Kuwi 100.000. 100.000 yo. Yo. Leru lho guys, aku kan ngetonku ini lho guys. Bilang lah kau sirai. Wes salaman karo Bos Bombong. Iya. Heeh. Bos apa? Bos Jagat. Jaluk sapine. Delok sakine. Oh iya. Terima Oh, kasih. muni piye? Mene piye? Apa nuwun Ya. Mugi-mugi paringi rezeki. Nah. Harus sih. Bersemua. Remuk. Remuk ya. Sip. Ayo bisa terus. Ya. ayo tok, bloto. Iya dong. Kowe Mana sijen kok coba. Mugi semangatku. Lah sampe buri sampe seprene. Oh tak gendani. Saken Iya lah. Ya, jalan terus. Sangu bose, Sangu bose. ono pisan kah njaluk ebrek. Iya. Wong orane Bos Bombong. Samone iki lho. Nah. Saiki jungkir balik terus madhep nang Jatilan. Jatilan. Ngambil.
Kowe aja ngenyek. Pek kuwi kaya ngono kuwi kudu konsisten. Olehmu madhep ning Mbak Bella ya Mbak Bella. Aja ngomong ngene. Emong sing janji mau. Tunggu. Dirasakan. Lu Rono. Ya Rono. Oh, bare kok 2000. Ya. Tunggu. Ah. Sampai dulu. Tatonyo lho kowe. Jalan gue kayak main kartu aja. Pirano to Mas sepena Mas? Papakno sepena. Ojo runtunge ora penak Wis. Delok. Pasangan serasi ngeten Pak Bobo. Reokan iki istimewa, lek Padang. Serasi apa? Serasi galsing no. Lha iki lho aku arep ngono iki. Reokan bengi iki lek gilir. Ora ketok. Peten dedet ngono apa Peten dedet. Serasine iki bapake iki mboke iki anake. Oh, anake weling. Lah kok iki cero apa piye? Kok obo padha lanange suami istri iki. Wah pece banget banget. Yo. Ya kowe anake bro. Wedok iki lek murep Mas. Lek mabuk. Kowe ro jenenge kae. Kae iki jenenge lek malam jenenge sapa? Bella. Lek siang jenenge sapa? Yanto. Beda akonya lho. Iki lek malam jenenge Bella. lek awan jenenge Yanto. Ini kemarin harus apa? Kanca-kanca pakmu iki mana? Jenenge sama kamu. Arep bicara nami lagi lo. Waduh ini. Yo, kembali ke laptop, dadai ya kan? Caset-caset, Mas Yusuf. Oke, Mas Yusuf. Ya sip. Bacaan Indonesia. Bacaan Banong. Ya. Set. Yusuf. Yusuf. Iki loh. Bunga iki mau beto.
Dino cuma beda mergo dirawuhi kakangane sing kahiran mau. Lah kuwi bocahe Suwiragana we dulur anak. Lah iki lho bocahe yo. Lah iya kaya kae saiki aku putih ganteng. Gagah. Ya iki lho lagi gelem-gelem yo. Lah aku yo kangen lho yo ngene iki ojo. Kowe ya aku ya Kangen karo kowe, kangen musuh, kangen kanca-kanca. Lah iya. Nek karo sapi iki. Sapi coba. Kenal kae ora? Iki lho, sapi. Sopo kuwi? Ya Allah. Ya Allah sapi. Ya Allah. Lagi mah jenate kentus ah. Kowe ora tetep bongkok wis. Lah iki suwi lho. Rene iki mau menghormati warga masyarakat. Lah iki ya Allah. Kowe ngono Bil. Oh, bapak Aku jare nang rene iki mah aku isin. Lah isin apa? Lah aku cuma nang lepe. Ya apa-apa. Kowe dicoba. Oh, iki sapi. Suwi ra jambok banci. Aku dekae jambok banci keroken. Saya doya ngono lho, Gus. Sampe aku tolong mah gudiken aku. Masak. Ini baca iki lho. Mas Andi. Mas Andi kamu tuh lho nggih. Kula Kowe iki yang miliki ya menyumbangkan, Gus. aku yo Ibarat awak dhewe wis ngerti lek awakmu ki wis rada sehat. wis rada sehat. Monggo mergo Leren sik awake sik jarem. jarem. Awake iki mau dicoba. Mau dicoba. Kowe kanggo masyarakat Cobar kudu menyumbangkan. Ya. Yo, Jogetok. ya betul. Ya Pak Udan, monggo Indonesia Raya. Jogetok, Gus. Pengawasnya neng lo. Iki aku joget. Iya mau menyumbangkan orang Kabupaten Cobar. Wah iki bola dhewe dulur dhewe. Ya. Jogetok. Asa atraksi. Gus, jogetok, Gus. Alon-alon. Alon, Gus. Oke. Ooh.
Kowe kudu kudu dongane piye? Wes. Jan, luar biasa Pak Eri. Malam hari ini luar biasa. Dan selamat malam semuanya. Yang datang malam hari ini saya doakan muga-muga rezekinya lancar. Amin. Barokah. Amin. Muga-muga diparingi umur panjang. Amin. Sehat selalu. Amin. Pak. Oke, apa Pak? Oke, mau oh bisa nggih. Oke. Pak, nanti loh. Saya sebut kepenak aku. Rezeki tamane. Elek Bos, dia tuku GPU Bos. Wes suwe ora Dia tuku GPU. Seto, Mas Andi kok bacot kok. Iki jawab belum to nyampe ke sampe nangis ya ora ditawani jalan tengwe tenan. Bisa. Oh, berarti sama aku kene saiki. Sopo? Nyampe endi nyampe? Iki lho nyampe ini, Mbak. Iki kuwi nyampe iki. Iki ora kontol. Akhirnya anu bapak lho. Biar anu, Pakmu nek gawe petengan lho. Ini petengan lho. Lah nyampe. Coba, tak sama-sama ini saja. Bisa ya beriman. Kok pada ya? Turunan ya. Jangan luar biasa ya. Lanjut Mas Usop atau dibangun Mas Jessica. Rencang-rencang semawon. Mbah. Thank you.